Itu pernah ada satu kejadian, ada seorang pejabat itu kalau sowan Ki Bisri kan pintu dibuka. Ki Bisri Abe Gusmus, Abe Gusmus, Abe Mbah Khalil. Pejabat kan pintu dibuka, apa-apa dibuka. Begitu mulianya pejabat itu di Indonesia. Saya ketika KPK maksudnya sing ijek normal kan lampu dibuka. Mbah Bisri itu mau nak ulama itu kalah apa? Pejabat. Ini kisah nyata ini. Jas ono sing nggawa kan, ya jas ning kiai kuno senane nganggo jas. Bareng ning ngarep pintu, tangane daplang ngene. Terus ana santri sing ngenggokno. Dadi jas itu tinggokno. Ya ono misale Mustafa ngenggokno kanan, Rukin tinggokno cari pejabat. Wah, cek kalah mulya. Aku ajane menjajal sekali-kali. Tapi golek ana sing ganteng mau sing nom ngene iki udangan iku sapa. Mergo saiki nek ana penderek tuwa dianggap tokoh spiritual. Nggak terus sesuai dadi hoax. Ternyata Gus Bak butuh paranormal. Golek ana sing ganteng sing nom dadi dianggap ajudan apa? Nak tuwek dianggap apa? Paranormal dianggap. Lan aku ora tau lho ngambek Mustafa dianggap oh ternyata di balik hebatnya Gus Bak di belakangnya ada paranormal. Itu dikenek. Jadi teror seperti itu tuh penting. Akhirnya pejabat ngerti, cek kalamul. Jadi mulane kula niku seneng jenenge ngaji ku seneng. Wis kula anggap mawon. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya. Orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang nggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang nggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully oleh pangeran. Gayamu jenggoten, gayamu raimu khusuk jebule. Cemen. Yo wani kan yo. Sama-sama tak tuku jas ya apa? Kowe nggokno kowe kan. Engko nang keliru mah. Ora tau jas. Malah ngenggoknone kuwalik. Aku ya kadang kepengen dadi kiai gayane kadang-kadang ya kepengen nggo menandingi di luar sana wong kok cek gayane ngono. Aku kadang-kadang kepengen kan. Numpak mobil ke dibukakno pintu ben di luar sana kan ya begitu. Kali-kali kan kapan-kapan ya. Apa ya seragam ya apa pas pampres. Nak kiai saiki kan sono banser ya, gaya ya. Wah bolak-balik agar pengajian. Gus di kalau banser dak, waduh malah bingung. Kulo nu kesuwen dadi sufi, dadi nganti nopo ganti selera kulo. Rodok error kulo masalah selera nu rodok masalah kulo. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, ki ora usah gedhe. Husnudzon piye-piye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhormat. Masa kowe ora rido nek ada orang soleh dilakukan apa? Terhormat. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi hidup lo profil saja santai nggih monggo mergo orientasinya akhirat sehingga ora kepikiran harga diri dunia. Yang legowo lho aja kok terus hasud kowe sufi gedeng kiai sing terhormat ku teko eleke ngono. Wong sing seneng terhormat gedeng wong lo profil ini zillatul ilmi. Ini kehinaan bagi ahlul ilm. Ahlul ilmi kok dibaro ya ora usah kritik-kritikan ngono. Sampeyan ketemu pangeran ku sing selamat ku wong ikhlas tok. Wong ikhlas ku sing ora kecangkeman, paham ya? Biasa wae roh dunya biasa. Ya kula niku roh sampean wis biasa. Mbok salah mbok bener ya ora tak pikir biasa. Kalau takoki pangeran hak lah umat salah kok mbok barno. Lah mun ngertos Gusti, mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah harus ditulis ning lemah. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis piye pangeran. Lah sing nyelametno piye? Wa anal ghafurur rahman, tapi aku pangeran sing akeh nyepu. Muga-muga kowe mlebu ngono. Mulane donga istighfar faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Salah kita ini banyak, tapi tetap kita berharap sepurane pangeran karena Allah yang zat sing akeh napa nyepurane. Bukan karena kita melakukan kebenaran yang ideal, tapi karena Allah memang akeh sing akeh nyepurane. Masyhur dungane Nabi napa Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika kebaikan saya tidak layak untuk mendapatkan rahmat Engkau, rahmat Engkau tetap mampu, tetap layak untuk mendapatkan kita. Kebaikan kita mungkin tidak cukup untuk memasukkan kita masuk swarga. Karena sebagian ndak ikhlas, sebagian profesi. Saiki koyo dakwah. Orang mesti ikhlas, kadang profesi. Nak ora wayahe dakwah iku ya rada rapati duwe dhuwit, nak musim dakwah duwe akeh. Itu kan rodok profesi. Kowe gething ya keliru, piye-piye sing nyebar Islam ya sing jenis ngono iku. Wong sing jenenge ikhlas malah klunak-klunuk ning omah. Repot pancen zaman akhir. Sing semangat rodok profesi, sing ikhlas modelnya terus klunak-klunuk ning omah. Ya sudah, semuanya itu masalah. Tapi rahmatnya Allah menjadikan semua itu enggak masalah. Didadekno tetap di sepuro Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi nak ngendikan ya nabi atau ulama lah. Ini yang jelas riwayat lah. الناس هلكى إلا العالمون والعالمون هلكى إلا العاملون والعاملون هلكى إلا المخلصون. Cek والمخلصون على خطر عظيم. Manusia semua rusak kecuali orang alim. Walam alim juga nanti rusak kecuali yang bisa melakukan ilmunya. Yang ini. Kono wong Jawa iku kaji. Ngajak anake. Ya kriting kaya Rukin lho. Anake kriting. Tukaran ambek anak wong Arab. Apa kan tukaran ambek anak wong Arab. Lah anake cah kriting itu dijual tas ambek wong Arab. Dijual tas kan kalah gede, anake Rukin ra wani bales. Wani bales. Rukin gak terima, anake wong Arab dijual tas. Mari dijotos bapake wong Arab pun gak terima. لماذا تضرب ولدي pokoke ngongko. Anakku mbok tabuk iku piye? Lah Rukin kan gak paham, uteke ra cukup. Pokoke maksudnya iku anakku mbok jotos piye? Cah cilik kok mbok jotos. Rukin akhir paham. Lah anakku dia tak ya anakku dia ya tak maksudku anakku dikenekno ya takkan. Rukin mau iso Arab هذا هذا apa padha. Lah anakku dia ya tak. Lha iku wong Arabe mantuk-mantuk. Masih mantuk, oh ya wis nak ngono ora apa-apa. Iya kan? Anakku dia ya tak ada. Maksudnya anakku dijotos, mulane anakmu tak jotos. Iku bahasa Arab tertua di Indonesia iku apa? هذا. Mergo dekne kan gak iso misalnya لأن ولدك يضرب ولدي فضربت kan gak cukup. Nahune tok kono ora cukup. Daripada ora cukup ya anakku dihada. Ya tak apa? Ya bebas Indonesia. Tapi wong Arab ngerti. Maksudnya iku oh, ngono ya. Paham ya? Jadi kena di ngel-ngelo calon mempelai. Akeh gak sing kurang ajar ngono ning kene? Sing mahar nganggo utang akeh. Oh, akeh lagi tren kok di padakno. Wong nganti dhuwit iku Rp5 wae ono Mus, jare ijol ning BRI saking kepingine. Rabi kok sing ngel-ngelo wong ora barokah. Ora cocok. Kuwi mau ngel-ngelo wong saleh iku dosa. Lah kok kiai ini mbok salami template 100.000 meriangi seminggu. Perkara ada mikir bahasa Arab ya, apa? Mahal. Ngerti nak disekseni kiai liyo, kan malah isin kan. Lho misalnya kayak kowe ning Yogya kan ono kiai Krapyak, kiai Ngrukem, misalnya ning Rembang malah ono Mbah Mun, ono Gus Naji malah meriang. Kan gak wani, sing kiai sepuh kan biasanya bagian donga, sing ngangkatno kan sing nom. Mari meriang wae, lah iku هذا wae apa? هذا wae. بمهر هذا. Halan. Engko nak nganteni takok kok gak ono jumlah-jumlah. Wes tak dudono. Kowe nak هذا mesti bener ya apa? Ya mergo bahasa Arab tertua napa? Bahasa Arab tertua di Indonesia. Lah anakku di هذا ya tak هذا. Waduh ning Indonesia. Tapi kalau suwun mulai saiki sing nom-nom rabi ya minimal 1 juta lah. 2 juta. Sing fakir ya 1 juta lah. Sing sugih 10 juta. Pokoknya sing kira-kira pantes utawa keceluk وآتيتم إحداهن قنطارا. قنطارا itu harta yang enggak terhitung. Ya pantes saya 10 juta. 10 juta sepuluh kena dihitung gampang toh. Diadai sing ora rapi. Jadi kersane sak kresek. Nah, mbok hitung sak bungkus kan ono tulisannya 10 juta. Lah coba ora kena dihitung, adahi ning kresek sing gak rapi. Oh, tak main lagi. Lah kok supaya saya ada apa? Ada. Mereka nak dihitung kan khawatir salah. Kowe nyebut 10 juta ternyata 9 juta kan masalah. Cara fikih. Muni 10 ternyata 9 juta kan. Namun هذا kan oh mesti bener ya. Ya tak warai solusi menghindari kesulitan bahasa apa? Arab. Anak di هذا ya apa? Repot nih. Nanti kalau suwun, rabi niku sing paling barokah. Saat ini di Sarang juga banyak gerakan ini. Maksudnya banyak mas saya sing nano santri rabi, cung mahare sing pantes. Sampai saya menyaksikan sendiri ada cah dalem nikah niku. Mbah Mun saking lomane niku digani sapi. Ya sapi tenan lho. Ya sapi urip. Ya, Cung, ya. Gue ngergani santri mergo lama sekali di dalam, dikai sapi kon dadekno napa? Mahar. Ya memang ada tadi, makanya Umar ngitung sudah segitu aja diprotes sama perempuan. قال تعالى وآتيتم إحداهن قنطارا. Artinya Allah sendiri membayangkan mahar itu sejumlah قنطارا. Karena jumlahnya banyak sehingga dianggap heroik ketika seorang perempuan mengesahkan maharnya dipakai makan keluarga. Lah, nak mahar kena gawe makan keluarga ya seperangkat alat sholat kena gak? Ketika krisis kena solusi gak? Ora solusi blas, sing mbok dol payu sapa rukuhmu. Kecuali kita tahu Merapi meletus terus rukuhmu jadi tameng kira mati, iku rukuh keramat ya. Lah, iku iso larang nah iku. Iku rukuh biasa ya napa? Ya, jadi bayangannya Pangeran seperti wong lanang ya kayak mahar napa? وآتيتم إحداهن napa? قنطارا. Ojo kaya adat sebagian daerah Indramayu. Ya, sebagian daerah itu adatnya gitu. Nak nikah itu mebel dikirimkan, mebel lemari. Tapi kan apa pegatan ya diangkuti. Ya, ada daerah seperti itu, ya ada semua. Tapi saya pernah diceritain anak sana begitu. Ya, itu cara Quran tidak baik. Sing wis mbok ya wis. Pangeran oleh ngendikan وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى. Makanya saya berkali-kali fatwa dan saya tidak akan bosan berfatwa. Allah itu selalu bandingno wong soleh iku mbek wong dolim. Terus wong soleh iki disalahno. Nak wong dolim kan wis pancen asli salah ya. Kamu jangan salah paham dadi hoax. Nak wong dolim kan asli salah. Saya sudah katakan. Nak wong dolim kan wis asli. Tapi Allah sering bandingno wong soleh iku mbek wong dolim. Diukur tingkat heroiknya dan tingkat kedermawanannya. Jadi soalnya sebenarnya Allah nyalahno Ruhin gini, "Hin, kowe wani mati demi Bahak?" "Boten, Gusti." Anak buah preman wani mati demi bos. Mesti ngono, ora kok mungkin. "Kowe wani gak bengi-bengi tahajud?" "Boten, Gusti, anyep." "Oh, maling pitik wani kanyeben." Jadi nanti itu begitu, semua orang soleh dibanding wong dolim, terus akeh-akeh wong soleh iku kalah. Lha aja sampai ngono iku. Misalnya kowe mahar 10 juta. 10 juta rabimu wis setahun. Kira-kira kelon ping piro kan? Kira-kira nak bojone ayu, nak elek ya arang-arang. Misalnya bojone ayu. Jawab ya, Mas. Misalnya rabi setahun, kira-kira kelon ana ping 100 kira-kira. Lho ora, iki ora jorok, iki hukum. Hukum iku إن الله لا يستحيي napa? Pokoknya barang hak kudu gak kira-kira rabi setahun kira-kira ngumpuli piro? Piro? Umumnya wong bojone ayu aja bayangno aja elek. Nah, elek arang-arang mungkin. Gak kira-kira umumnya wae, umumnya. Digawe separo wae cek piro? 150. Eh, 150, 360 setahun dul dul. Piro piro? Kudu Mustafa sing jawab. Separone 360 piro? 180 ya. Piro? Nah, aku sing jawab tapi ora kok. 180 digawe sak kumpulan itu 100.000 piro? Piro kok do? Piro? 18 juta. Mahar piro mau? 10 juta. Enggak, misalnya 10 juta. Lha iku kok mbok tarik piye? Wong fasek wis sandekan piro? Wong fasek iku sandekan iku iso 10, iso 1 juta, iso 100.000. Kowe sing soleh ngumpuli wis sakmono iki mahar 10 juta ya mbok jaluk. Betapa buruknya kita. Maksudnya betapa buruknya kita. Wong dolim bar narik kembali, kok iki wong soleh. Paham kira usah tersinggung, biasa wae, iki ilmu. Jadi Pangeran kan apa ngamuk wong dibandingno wong dolim. Jadi sampean kowe takoki Hin, "Hak iku Hin, kowe wani mati demi Bahak?" Nak kowe muni ra wani, dibandingno geng Cina. Mana sekali-kali umpama aku rokokan, Rohin tak kon nyumetno rokokku. Geng Cina wae nak nyumet rokok disumet anak buahe. Mulane tau ana Gus nggawa rokok gak gelem. Ape rokok disumet anak buahe, tak takoki. Lho, nang Jawa Timur enak, Gus, dadi Gus mulyane nganti ngene. Ya tapi kok geng Cina. Geng Cina kabeh rokok ana sing nyemetno. Tapi cara kula setuju. Tapi yo kadang-kadang wae, aja terus menerus. Itu pernah ada satu kejadian, ada seorang pejabat itu kalau sowan Ki Bisri kan pintu dibuka. Ki Bisri Abe Gus Mus, Abe Gus Mus, Abe Mbah Khalil. Pejabat kan pintu dibuka, apa-apa dibuka. Begitu mulianya pejabat itu di Indonesia. Saya ketika KPK maksudnya sing ijek normal kan lampu dibuka. Mbah Bisri itu mau nak ulama itu kalah apa? Pejabat. Ini kisah nyata. Jas ono sing nggawa kan, ya jas jas ning kiai kuno senane nganggo jas. Bareng ning ngarep pintu, tangane daplang ngene. Terus ana santri sing ngenggokno. Dadi jas itu tinggokno. Ya ono misale Mustafa ngenggokno kanan, Rukin dinggokno cari pejabat. Wah, cek kalah mulya. Aku ajane penjajal sekali-kali. Tapi golek ana sing ganteng mau sing nom ngene iki udangan iku sapa. Mergo saiki nek ana penderek tua dianggap tokoh spiritual. Nggak terus sesuai dadi hoax. Ternyata Gus Bak butuh paranormal. Golek ana sing ganteng sing nom dadi dianggap ajudan apa? Nak tuwek dianggap apa, Hen? Paranormal dianggap. Lan aku ora tau lho ngambek Mustafa dianggap oh ternyata di balik hebatnya Gus Bak di belakangnya ada paranormal. Itu dikenan. Jadi teror seperti itu tuh penting. Akhirnya pejabat ngerti. Cek kalamul. Utusannya Raja Persia, Raja Romawi itu masyhur. Pernah intelijennya itu datang ke Rasulullah untuk ngecek kekuatannya Kanjeng. Iku sok itu gara-gara apa? Dikira kan ya seperti 7 lapis pengamanan normalnya dalam raja-raja dulu itu ya, mulai dulu ya ada sistem pengamanan presiden ya, 7 lapis apa pengaman. Bareng intelijen delok apa Kanjeng Nabi. Nabi nak wudu iku rebutan. حتى كادوا يقتتلون. Sahabatnya hampir perang mau demi rebutan bekas wudune Kanjeng. Terus Nabi kadang itu. Wudu iku kuwabe rebutan, terus bekas idune Nabi digo raup. Iku nganti tukaran Mustafa mbek Ruhin perkara rebutan idune Kanjeng Nabi. Terus Nabi potong rambut. Ditelok. Jadi dia menyaksikan ketika Nabi nyun sewu itu, Nabi potong rambut, Nabi wudu. Pas potong rambut, urung ceblok wis gue guys. Rambut sing wis pucuk kok. Waduh, nglawan wong ini repot. Idune ora kok berceblok. Apa meneh nyawane ngono maksudnya. Idune wae ora kok berceblok, apa meneh. Wis lereni lereni nglawan Muhammad tuh lereni wis ora mungkin. Dia dibela oleh orang-orang yang bahkan gak ridho rambutnya idune wis ceblok. Kok nyawane? Sementara kita perang tuh sinah profesi karena bayaran ngono. Musa wong nekat ngono kan wis. Paham? Jadi penting teror ngono iku penting. Lah jajal wis ya kok jajal. Aku tak tuku jase. Piro regane ki Fadil? Tak tuku, tak tuku. Ngono ana tamu pejabat, tapi nak musuh kok darani ngono kan. Golek ana sing enom lah ben ora darani apa? Tokoh spiritual. Mau dadi hoax repot. Di balik hebatnya Gus Bak di belakangnya ternyata tokoh. Namun ini spiritual ora apa-apa, paranormal. Saya ulang lagi ya. Jadi repotnya kita kok ketemu Pangeran itu tadi. Nanti orang soleh itu dibanding yang nopo zalim. Misalnya wong dolim ku kuat domino, ceki, upyuk cara wong nar, cara wong Rembang upyuk. Nah, cara kene apa? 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 Kira tau upyuk kok roh apa? Apa? Beber roh ben ketok soleh. Apa ge, Pak? Apa? Apa kan? Ceki. Nah, aku yang mesti roh beling apa? Apa? Apa kan? Ora usah ibu soleh biasa wae. Celiwi ya pokoke domino tau apa. Iku melekan sewengi ning gubuk ku gak masuk angin. Bareng ngaji bengi-bengi ning jaba ada masuk angin, mbek Pangeran gak diregani. Ah, sing ngubek ora masuk angin kayak ngaji ini. Dibully mbek Pangeran. Itu yang terjadi pada sahabat. Sahabat itu perang, sono sing tangane putung, ada yang kakinya putung, ada yang terluka. Matur, "Ya Rasulullah, kita semua ini begini karena belani jenengan. Nanti tangan kulo putung, sikil kulo putung." Ternyata itu gak diapresiasi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malah mbek Pangeran dibully, terus saiki digojlok. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. Kowe muni seneng aku luka wae kok sambat. Lah wong kafir demi berhala wae wani luka. Kowe demi aku, demi Pangeran ra wani luka. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. Jika kamu sakit karena perang, memangnya orang sakit, kafir gak sakit? Ya sakit. Iku wae wani, kowe kok gak wani. Coba pengedar narkoba itu tantangannya ngadepi polisi. Masih persaingan antar bandar narkoba sendiri, kowe wani ngedaro narkoba. Kowe dadi kiai untuk tantangan sithik leren jadi wedi. Coba dihisab. Bandar narkoba demi keburukan saja toh nyowo, kowe demi kebaikan. Gak toh nyawa. Jadi makanya ini hisab paling berat itu nanti orang soleh dibanding nanti yang nopo zalim. Itu paling berat. Mana kula nu sering ngantos saniki kula mboten pamer gitu. Dari Narukan ke sini kula biasa ngebis, ya biasa berangkat sendiri. Biasanya kalau pemandangan gitu terus anak kula piyambak Hasan, kadang ya Mbak E. Supaya terlatih bahwa semua itu perjuangan. Karena wong-wong bandar narkoba wae ngedaro kemaksiatannya sedemikian rupa. Masa kita nggak mengedarkan kebaikan? Saiki ya akeh kiai nak ora diundang ora teko. Sing ngundang syaratnya ngene. Itu apa-apaan? Bandar narkoba itu aktif loh menyebut pasar. Tapi kita orang soleh nyebar kebaikan ngenteni ditimbali, diaturi, dihormati, nah ora tersinggung. Tak tekani adoh-adoh jebule ora roh hake kiai. Sarap cara kula ngoten. Ngamal ikhlas wae. Pokoke إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب. Sudah ikhlas aja. Bukan apa, karena nanti kita ini dibanding wong dolim, tak jamin. Kalau sampai ingin tahu dalilnya tadi, ketika sahabat mengadu luka dalam perang, ora diapresiasi Pangeran, malah digojok إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. Pakai hamzah ya. Dari kata أليم, أليم itu sakit. Ya, tidak pakai ain tapi pakai apa? Hamzah ya, karena maknanya sakit. Jika kalian merasa sakit ketika perang, orang-orang kafir pun ya sakit. Namanya perang kan ya sama-sama luka. Toh kamu punya kelebihan وترجون من الله ما لا يرجون. PKI wani perang, padahal demi sesuatu yang nihilisme, muradi Pangeran. Mosok wong Islam ra wani perang demi kekuatan Allah Subhanahu wa Taala. Lan kula mboten nate ngeluh. Kula nuruti kecewa beberapa kecewa di murid ngene iki ora kecewa-kecewa. Tapi nek eling iki perintah Allah, alhamdulillah. Mau lek alhamdulillah. Sofyan As-Sauri itu dadi wali ruang wiridan wakeh kok kowe mboten biasa wiridan Sofyan As-Sauri. Tapi dia punya penemuan ilmiah yang luar biasa. Kira-kira nak geng Cina, kayak ning TV TV lho kan, geng Cina iku nak majikane turu dijogo gak? Kira-kira dijogo. Urung diceluk wis tembe. Pengawale. Suwangar-sangar bisa tatonan. Kowe gelem ngono kan aku turu kok suwe jogo. Engko tapi darani tolak santet. Apa dipacaki yo? Celananan dasinan terus. Koyok pengawal presiden wis ben rungokno ya. Cina itu kira-kira bose turu, itu dijogo. Napa? Sufyan As-Sauri itu sederhana. Dia jadi wali itu sebabnya lucu. Dekne itu mesti dok masjid sedurunge adzan. Sebelum adzan. Jadi agar misalnya adzan kurang 10 menit. Sufyan As-Sauri yang terkenal alim itu gurunya Imam Syafi'i. Di antara guru beliau kan namanya Sufyan apa? As-Sauri. Imam Malik itu hanya di antara. Malah yang membentuk banyak Imam Syafi'i termasuk Sufyan As-Sauri dan Sufyan bin Uyainah. Itu sebelum 10 menit atau sebelum 5 menit sudah di masjid. Ya dia ini biasa nih masjid, dia ini wong alim dari ra pati wiridan, kunane kuno wong alim ra pati wiridan, terus sinau ya mutolaah ya. Dan itu ya wiridan, jadi wiridan wong alim seperti itu. Ditanya, "Kenapa kamu gitu ya?" "Aku ora kepengin dadi kawula sing elek. Yaiku moro nenteni diceluk." Ya saya misalnya gini, saya misalnya sebagai kiai, ada orang lagi ya, saya misalnya sebagai kiai yang menugaskan Mustafa tiap jam 7 itu nyapu dalem. Saya ulang lagi ya, saya misalnya jadi kiai yang punya candalem atau pembantu lah, khodim kalau dalam bahasa pondok, nyapu jam 7. Setiap jam 7 Mustafa nunggu saya panggil ke situnya. "Mus, nyapu, nggih." Nak ra dipanggil ya ora rono, angger nggih. Itu pembantu buruk apa baik? Yang datangnya nunggu dipanggil. Buruk. Harusnya dia kalau tahu tiap jam 7 nyapu ya sebelum jam 7 sudah standby. Jadi Sufyan Sauri, saya malu sama Allah. Moro masjid ngenteni diceluk حي على الصلاة. Ayo sholat. Gara-gara itu kan satu logika. Gampangannya buruhe wong fasek wae standby sebelum dipanggil. Ini buruhe Pangeran, moro masjid ngenteni diceluk, malah ngenteni komat barang sebagian, paham? Oh, itu satu hal yang nyuwun sewu tidak baik. Nah, kenapa tidak apa-apa? Ya saking apikane Pangeran, saking apikane Pangeran. Ya selama ini kan gak apa-apa, mergo saking apikane Pangeran. Tapi Sufyan Sauri itu begitu cara menganalogi ibadah. لا تكن كالعبد السوء, ke aja koyok budak sing elek. Moro majikane ngenteni di celuk. Kan sudah rutin kalau zuhur Allah manggil kita, kalau asar kenapa kita nunggu dipanggil? Harusnya standby. Itu pikirannya Sufyan apa? Malah ini dilatih. Senajan toh kamu udah harus paling enggak siap-siap lah. Paling enggak apa? Siap-siap. Misalnya setelah adzan ya sudah siap-siap, pakai baju bersih, sudah wudhu, dalam konteks متهيئ للصلاة bahwa kita benar-benar siap. Makanya ya tadi kita ini malu sama kelompok yang buruk di luar kita, di luar sana. Ternyata kelompok buruk ini punya sistem organisasi yang sehat, ketuanya dimanja untuk setoran, rokok wae ono sing nyumetno. Ya ta ora? Keamanannya dijaga. Lah nanti kita ngadepi kiai, kamu akan ditanya itu sama Allah. Agar ke bantah ditakoki. Jadi Allah bikin keburukan itu untuk pembanding, apa? Untuk pembanding. Makanya Nabi ketika para sahabatnya ngeluh atas itu semua, malah digejolak Pangeran apa? إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. Jika kamu luka karena perang, orang-orang kafir juga luka. Jika kamu dalam ngiyai ada masalah, memangnya badan narkoba agak ada masalah. Jika kamu mengedarkan mazhab ahli sunnah ada masalah, memangnya pengedar narkoba agak ada masalah. Toh mereka dalam segala kesalahannya berani resiko. Kamu yang katanya orang baik, arep-arep ganjarannya Pangeran, kamu takut resiko. Ini apa-apaan? Terus Pangeran ini apa-apaan? Nanti di antara hisab Allah terberat adalah apa? Orang soleh dibanding wong zalim. Yo rada ngeri, tapi ya muga-muga disepuro Pangeran. Nanti rai-rai ini iku melas ini kita wis. Jadi mulane kula niku seneng jenenge ngaji ku seneng. Wis kula anggap mawon. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya, orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang enggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang enggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully be Pangeran. Gayamu jenggoten, gayamu raimu khusuk jebule. Cemen. Yo wani kan yo. Aman-aman tak tuku jas ya apa? Kowe enggak no kowe kan. Engko nang keliru mah. Ora tau jas. Malah ngenggoknone kuwalik. Aku ya kadang kepengen dadi kiai gaya ini, kadang-kadang yang kepengen gue menandingi di luar sana wong kok cek gayane ngono. Aku kadang-kadang kepengen kan. Numpak mobil ke bukakno pintu ben di luar sana kan ya begitu. Sekali-kali kan ya, kapan-kapan ya. Apa ya seragam ya apa Paspampres. Nak kiai saiki kan sono banser ya, gaya ya. Wah bolak-balik agar pengajian. Gus dikal banser dak. Waduh malah bingung. Kulo nu kesuwen dadi sufi, dadi nganti napa gak selera kulo. Rodok error kulo masalah selera nu rodok masalah kulo. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, ki ora usah gedhe. Husnudzon piye-piye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhormat. Masa kira ridho ada orang soleh dilakukan apa? Terhormat. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi, hidup lo profil saja, santai ge monggo, mergo orientasinya akhirat, sehingga ra kepikiran harga diri dunia, duniawi. Yang legowo lho kok terus hasud kowe sufi gedeng kiai sing terhormat, utek kok eleke ngono. Engko sing seneng terhormat, gedeng wong low profil, ini ذلة العلم. Ini kehinaan bagi ahlul ilm. Ahlul ilmi kok dibaro, ya ora usah kritik-kritikan ngono. Sampeyan ketemu Pangeran sing selamat itu wong ikhlas tok. Wong ikhlas itu ora kecangkeman, paham ya? Biasa wae roh dunya biasa. Ya kula nih roh sampean wis biasa. Mbok salah mbok bener ya ora tak pikir biasa. Kalau takoki Pangeran, hak lah umat salah kok mbok barno. Lah mun kertas wis mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah harus ditulis ning lemah. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis be Pangeran. Lah sing nyelamet to piye? وأنا الغفور الرحمن, tapi aku Pangeran sing akeh nyepu. Muga-muga kowe mlebu ngono. Mulane donga istighfar فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Salah kita ini banyak, tapi tetap kita berharap sepurane Pangeran karena Allah yang zat sing akeh napa nyepurane. Bukan karena kita melakukan kebenaran yang ideal, tapi karena Allah memang akeh sing akeh nyepuran. Ini masyhur hitungane Nabi اللهم إن لم أكن أهلا أن أبلغ رحمتك فرحمتك أهل أن تبلغني. Blughani. Ya Allah, jika kebaikan saya tidak layak untuk mendapatkan rahmat Engkau tetap mampu, tetap layak untuk mendapatkan kita. Kebaikan kita mungkin tidak cukup untuk memasukkan kita masuk suwargo. Karena sebagian tidak ikhlas, sebagian profesi. Saya ini kayak dakwah. Orang mesti ikhlas, kadang profesi. Nak ora wayahe dakwah iku ya rada ra pati duwe dhuwit, nak musim dakwah duwe akeh. Itu kan rodok profesi. Kowe gething ya keliru, piye-piye sing nyebar Islam ya sing jenis ngono iku. Wong sing jenenge ikhlas malah klunak-klunuk ning omah. Repot pancen zaman akhir. Sing semangat rodok profesi, sing ikhlas modelnya terus klunak-klunuk ning omah. Ya sudah, semuanya itu masalah. Tapi rahmatnya Allah menjadikan semua itu enggak masalah. Didadekno tetap di sepuro Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi nak ngendikan ya nabi atau ulama lah. Ini yang jelas riwayat lah. Annasu halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun cek wal mukhlisuna ala khotorin azim. Manusia semua rusak kecuali orang alim. Walam alim juga nanti rusak kecuali yang bisa melakukan ilmunya. Yang bisa melakukan ilmunya juga rusak kecuali yang ikhlas. Yang ikhlas pun ala khotorin azim, dalam bahaya yang besar. Karena rata-rata penyakitnya nyun seorang ikhlas itu kan dakwah ra gelem, wedi ra ikhlas. Tampil gak gelem, wedi ra ikhlas. Akhirnya ada kekosongan dalam menyebarkan kebaikan. Sing ra ikhlas semangat, tapi uteke duit. Nanti nak pengajian aduh berapa? Satu titik, wah ndak sumbut, minimal empat titik. Iku kelakuan dai tak kelakuan pedagang. Tapi gak cuma ngenyek kualat kan aku ya. Nah, aku barno ae gak pati kualat aku. Nah, aku yo jongke gak level. Ngeritik ya butuh level. Batem ra cukup nak melok ngeritik. Ya sudah, tapi kamu nggak boleh benci. Piye itu yang menyebarkan Islam. Tapi tidak usah kamu dukung tradisi dia, sudah ben kersane Pangeran. Kowe dukung mau ikhlas, jebule tadi klunak, klunuk. Makanya Nabi masih mengkritik orang ikhlas pun masih dikritik wal mukhlisuna ala khotorin azim. Orang ikhlas pun pada bahaya yang. Coba kalau semua orang mengklaim ingin ikhlas, kemudian dakwah ra gelem wedi ra ikhlas, khutbah ra gelem wedi ra ikhlas, mulang ra gelem wedi ikhlas. Betapa agama ini menjadi kosong karena semua menarik diri untuk tidak ngambil sikap menyebarkan agama. Mergo jare cek ngaji bab ikhlas. Ya ora barbar. Utek kowe elek ngaji. Ya sudah, biasa saja, sing biasa dakwah profesi ya tetap dakwah. Engko nak pancen dekne umat Nabi tetep ana ikhlasnya. Misalnya titik empat ikhlas sitok wis lumayan, no? Kira usah terus suudon. Kok mungkin ikhlas wong ngono iku? Suudon haram, dul dul. Yo jelas yo. Paham? Paham, alhamdulillah. Faman mongko te sapane wong taba tobat sapa man ila wa ta'ala taubatan kelan tobat nasuhan kang bersih ansa mongko nglalekno sapa Allah wa hafidhi ing wong tukang loro sing jaga man, sing terkenal ya jenenge Ragib. Mbok kok doro jenenge mbok konti ora roh. Wa jawari kaul lan anggotane man wa biqa'al ardi lan bumi-bumi kabeh dilalekno kullaha ya sakabehane ard dilalekno khotoyahu ing salahe wong wa dzunubahu lan dosa-dosane wong rawahu Abu Abbas. Alhamdulillahi mil almi.